bacaan salawat cukup istimewa, dibaca dengan apapun tidak ada yang ditolak. Insyaallah terima. Bahkan jauh banyak lah salawat cukup senajan kecampuran tidak ada titik tangan diterima. Dan bacaan salawat itu menjadi tanda pengenal, menjadi tanda pengenal kita dengan apa nih kanjeng Nabi. Sopo wonge sing akeh maca salawate iku sing di paling cedak karo kanjeng Nabi. Jadi nek sing dikenal karo kanjeng Nabi akeh-akeh no maca salawat. Uki maca salawat niku marake bungahke, bungahke ati. Iku salate hadirkan hati iku maca salawat. Sallallahu wasallam ala nabiyyina Yeah.